Para rawuh kakung saputri ingkang kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Para rawuh kakung saputri ingkang kinurmatan, linangkung janipun Bapak Dukuh, panjenenganipun Bapak Ketua RW lan sedaya para rawuh kakung saha putri ingkang kinurmatan. Kula awit saking rombongan kesenian Turangga Sakti RW 11 Jaraan ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh lan sugeng mriksani ing samangke kiprahipun para muda taruna saking Turangga Sakti RW 11 Jaraan. Namung saderengipun keparenga kula ngaturaken menika ngawontenaken pagelaran kesenian jatilan Turangga Sakti ing dalu menika kangge tanggap warsa utawi ulang tahun ingkang kaping 7. Kanthi menika berkah puji pangestu panjenengan sedaya ingkang kasuwun. Mugi-mugi kesenian jatilan Turangga Sakti saged nglestantunaken budaya Jawi ingkang sampun dipun tilaraken dumateng nenek moyang kita ingkang sanget adiluhung. Namung saklajengipun kula ugi ngaturaken sugeng warsa enggal warsa 2026. Warsa 2000 selangkung sampun kepengker, sampun boten badhe saged wangsul. Sedaya ngamal tumindak kita ugi sampun kepengker, sampun boten badhe saged wangsul. Alhamdulillah kita kaparingan nalar ingkang saged kangge milang-milang lan ngetang-ngetang kedadosan ingkang sampun kepengker so kedadosan ingkang badhe dateng. Tetela tumindak ingkang kirang prayogi menika saged dipun singkiri wonten ing taun ingkang badhe dateng. Tumindak kesaenan saged dipun indaki wonten ing taun ingkang badhe dateng. Inggih menika perlunipun Allah paring tambahing yuswa panjang. Tambahing umur menika saged kangge nebus tumindak awon nambahing ngamal sae. Menika asihipun Pangeran ingkang Maha Kuwaos, rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaparingaken dumateng kita. Pramila sumangga wonten pungkasaning taun menika sami kita wilang ngamal kita piyambak-piyambak ing taun kepengker. Sapinten ngamal sae lan sapinten ngamal awon kinanten prasetya niat ingkang kiyat badhe nambahi kesaenan lan mepertumindak ingkang kirang prayogi. Sejatosipun boten namung saben taun kemawon kita kedah milang ngamal tumindak kita, nanging saben dinten, saben wungu sare kita saged milang sadinten ingkang sampun kepengker. Sapinten ngamal sae lan sapinten ngamal awon. Mila lajeng saben wungu sare kita setansah ndedonga matur nuwun Gusti, dene paduka sampun nangekaken badan kula saking pejah utawi tilem lan dhateng paduka kita badhe wangsul kanthi mbeta tanggal jawab nalika sang wonten ing alam donya. Menawi kita sedaya tansah inget dhateng sedaya tanggal jawab kala wau, mestinipun sabarang tumindak kita kedah ngatos-atos amrih sae lan prayoginipun. Saben preteking tanggal kita tansah nuwun, duh Gusti, mugi preteking tanggal menika saged ame wae ngamal kita piyambak-piyambak. Pramila saking menika cunduk menapa ingkang kados kula aturaken ing ngajeng. Monggo sepisan kita naliti ngamal kita piyambak-piyambak ing taun kepengker. Sapinten ngamal sae lan sapinten ngamal awon lan boten sisah naliti ngamaling liyan. Lajeng ingkang angka kalih, monggo kita tansah niat ngajab iradat badhe nindakaken kesaenan lan mepertumindak ingkang kirang prayogi. Lajeng ingkang angka 3-nipun, monggo kita tansah nuwun dumateng ngarasanipun Pangeran ingkang Maha Kuwaos. Mugi-mugi sedaya kalepatan kula panjenengan sedaya ing taun kepengker sedaya dipun paringi pangapunten lan ugi nuwun mugi-mugi wonten ing warsa enggal menika
kita sedaya tansah dipun paringi kegiatan lahir lan batin saged nindakaken kesaenan lan meper tumindak ingkang kirang prayogi. Lajeng ingkang angka sekawanipun monggo kita tansah ngapunten ing saksamining warga sederek masyarakat geseh mboten kleresan kita lalekaken sayuk rukun manunggal saeka sakapi gotong royong kanthi mboten ngeciwani dumateng masyarakat misahipun dumateng keluarga kanthi menika turangga sakti kagungan utawi gadah asanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti ingkang badhe dateng kedah langkung sae tinimbang ingkang langkung kepengker sumangga kasekecakna lenggah ingkang prayogi samresani kiprahipun para muda taruna saking turangga sakti ngantos dumugi sak paripurnanipun sumangga. Pada
Iya. Aing konata wau menika ta warnanipun para prajurit ingkang nedya mangsah ing Ayudha dampyak-dampyak ngebaki marga lampahira den pondo-pondo kang putih padha putih kang ireng padha ireng kang abang padha abang nganti kaya alas kobar sadaya nitih turangga sarta asik keping gegaman lan kesupen tansah ngerek gendera lontek sarta bulumbul minangka pralambanging mangsah jurit lampahnya samargi-margi tansah agawe irame para sanak kadang ing padesan tambur mawuhan sompret sesautan bleduk mangapa-ampak angirengake budaling para warga sinten to ingkang kepareng hanawung krida pinangka pangarsaning lampah satuhu menika panjenenganipun Bagus Subekti dalas Bagus Wahyu kekalihipun Gagah Deksa dasar Bagus Timondro Gunung pramila datal mungkam menawi dados pangarsaning lampah murni suba manggono mudha tumaruna lumaksana jajar kalih ingkang dapraning ibu satu menika minangka palang bakti dening kang maragani inggih menika Bagus Deni dalasan Bagus Budi kekalipun sami kembar-kembaring busana kembaring warna ingkang tutpuri paya para wadya prajurit pating geblar pating kaloro yen Cinandra kadya Darulana mingkur rengu ora
kembang kembenganing pambuti mongko nadyan tuwa pikon yen tanikane rasa yakti sepi sepolir sepaha semon sama sate pakumpulan gonya ganyo lali sapi Lali aja
ketok wala nganti ati besok apa bakal bali ora yen Wah, bali oh. aja Mbok yo mesem rengut pedae apa mbok yo guyu susah pedae apa panjaluk mudik tetep ing janji aja ewo aja tansah suwo kadyan aku uga tansih la ing janji mesem tansah tak enteni yo bareng anguti luhuring kagunan watone tumemen mesti kasembatan oyo ora awas awas ya oh ya alaya mbok yo mesem rangut pedae apa mbok yo guyu susah pedae apa menjaluk mudik tetep ing janji aja ewo aja tansah tuwa nadyan aku uga tansih la ing janji mesem tansah ngenteni yo bareng anguti luhuring kagunan atone tumemen mesti kasembatan Yuk, awas. Yasmandrenyom mau mesuk karena nadyan angel cinta ungguling ayogya kersane ngayang Gusti sembah kula sumong kamring martamata Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring ngapura pring para manungsa urip padha eling pring pangeran Gusti sabah kula sumung kapreng ngarsa
ature wasumilir tak ijo royo royo tak sanggup temanten hanya bocah totot ira bumi terbang daing pinggir tomono slumatono kanggo sepo mengposore mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya surah surah ngaturaken sugeng dalu rumiyin kagem sederek-sederek ingkang remen kalian kesenian jadilan khususipun Turangga Sakti. Sakti saking daraan Tirta Matani Kalasan Sema Jakarta nggih. Kula bilih kula sak kanca badhe beberapa sugatan kalih babak punika babak ing angka setunggal, babak klasik namung kita wonten babak kalih babak blindrong dalam rangka ambal warsa nggih Mak nggih. Jadilan Turangga Sakti daraan ingkang angka 7 nggih. Mugi-mugi saged bagya mulya. Amin. Tansah ngrembaka salaminya. Amin amin amin. Denganipun seapi-api mawon nggih Mak nggih. Nggih, semoga sesugeng dan kakaten. Ayo. Para rawuh kakung saputri ingkang kinurmatan, sepisanalih kula saking rombongan kesenian Turangga Sakti RW 11 Jaraan ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh lan matur nuwun sanget awit kerawan panjenengan sedaya. Dene ing dalu menika kesenian Jadilan Turangga Sakti RW 11 Jaraan ngawontenaken pagelaran kanthi ujub ulang tahun ingkang kaping 7. Kanthi menika rawuhipun sagung tamu para rawuh kakung saputri kasuwun tambahing puji pandonga. Mugi-mugi kesenian Jadilan Turangga Sakti lan ugi amin kesenian Jadilan wonten ing pundi kemawon saged nglestantunaken
tradisi budaya Jawi ingkang sanget adiluhung menika. Pramila saking menika kula saking rombongan kesenian Jatilan Turangga Sakti ngaturaken agunging panuwun awit kerawuhan panjenengan sedaya. Lan sak sampunipun menika ing samangke Turangga Sakti namung badhe ngaturaken dua babak nggih. Menika babak ingkang sepisan lajeng babak ingkang kaping kalih mbok bilih menika mujudaken babak pungkasan ingkang paling dipun tenggo-tenggo dumateng para rawuh kagung saputri. Awit menika badhe ngaturaken bendrong kesenian Turangga Sakti. Pramila saking menika sampun ngantos kundur rumiyin ing samangke sumangga dipun presani sesarangan ngantos dumugi sak paripurnanipun. Lan ingkang baken kula nyuwun dumateng para rawuh kakung saputri monggo keamanan dipun jagi sesarengan. Nggih, sampun ngantos damel onar, sampun ngantos damel resah. Menika saking Turangga Sakti ugi sampun nyiapaken keamanan ingkang jibaku. Pramila menawi wonten ingkang badhe neka-neka mangke berhadapan kalian pihak keamanan. Pramila monggo sesarengan menika hiburan ingkang sanget ngremenaken dipun jagi sesarengan ingkang supados ing samangke pagelaran kesenian Jatilan Turangga Sakti wiwit Purwamadya dumugi wusana tansah pinaringan lulus raharja kalis ing rubida. Mbok pilih semanten saking Turangga Sakti saklajengipun kasekecak nelenggah ingkang prayogi sinambi mresani kiprahipun para muda Turangga kanthi ngantos dumugi sak paripurnanipun. Sumangga. Ayo sang paringi mega tresna sarangan kanca-kanca Turangga Sakti jaraan. Yen kelingan marang sliramu wong ayo kaya rino cet-cet-ning hatiku zaman biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni lila yen sliramu tega ninggal krana salahe sapa kok nganti sliramu medhotake tresna ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripmu banget nelongso. Turangga Sakti. Ayo yo.
Ada juga Samodi Laras. Sak Jose. Ramona Cetra Setyo bunga sosa dilakoni kanthi lila kula aku ra ngira yen sliramu citra tinggal kromo pilih karo priya liya. Rida Sumangga Janjane iki mau sapa kok nganti sliramu makin tresno ora nyono atiku ora nira yen ketemu ngati iki malaksa ayo mong balik marang sliramu aja pijar walasa putra putrimu aku wong ora guna apa durku jiwa wis tak trimo pilih karo sing kuwasa wis tak trimo karo sing kuwasa. J megatosna sampun saru manar kanca-kanca turangga sakti jaraan nggih. Lajeng napa niki sa? Manut. Ya manut ra ana meneh. Nggih mbok pilih panjenengan susna badhe ngesakaken lagu semoga saged yen. Lajeng napa niki? Ibu. Monggo Bude. Ini karena apa Bude? Sakti juga Somo Dilarang. Sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah ada damai bersenandung. Kemesraan antara kita berdua sesungguhnya keterpaksaan saja. Senyum dan tawahannya sekedar saja.
sebagai pelengkap sempurna sandiwara, berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur kita hanyut dan terbuai. Rangga Sakti Somo Dilaras. Oke. Sesungguhnya keterpaksaan saja, senyum dan tawa hanya sekedar saja, sebagai pelengkap sempurnanya sandiwara, berawal dari manisnya kasih sayang, terlanjur kita hanyut dan terbuai. Kejauh bertahan mendampingi dirimu, walau kadangkala tak seiring jalan, ku cari dan selalu ku cari jalan terbaik, dan penyesalan dan air mata, penyesalan dan air mata. Sampun song, ku cari jalan terbaik. Lagi sang terbaik apa ya mak ya. Terbar kuwi engko rak tak ingin sendiri. Heeh. Lanjutane iki. Heeh, piye? Boleh, yo. Tak ingin sendiri. Yes ayo, diparingi ya. Ya, ini mau berapa lagu lagi nih? Sesuai. Yo Chris yo.
Pripun, Mas? Niki ting greges nggih apa niki ngian nggih. Ora apa. Abot-abote wis Saguh. mundi dawuh. Nggih, makane niku. Padha le. Ya, Usum Bang. watuk pilek. Harus jaga kesehatan juga ya. Dan lagi usume mau watuk pilek. Heeh. Contohnya ya iki. Oh ya, tak ingin sendirine dikoplo. Heeh. Ayo sa Tak ingin sendiri. lumantar tronggo sakti daraan yo. Ada juga Samudra, terima kasih. Aku masih seperti yang dulu. Apa iya le? Menunggumu sampai akhir hidupmu. Kesetiaanmu tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa. Kau kasih, kau sayang. Rogo Sakti. Somo dilaras. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, batin pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa. Oh kasih, oh sayang. Kau kasih, kau sayang.
sampun so. Pripun niki Bapak ajeng ditarik rumiyin apa? Tarik riyen? Oh nggih saged sumangga ya. 3 2 1 Turangga Sati sumangga. Iya kondur. Ayo sayang mana yuk. Yuk. Seputar jaraan. Iya. Oh ya. Oh ya. Yuk. Tarasa gandrung
Iya. Yuk. Horo. Semangat. Yo.
Sholli wa salim ala La ilaha illallah Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Bi'ilillahi sholatan Dawangi mulai lahir perkara Kabeh pisan maca Al-Qur'an lan maknane Al-Qur'an lan maknane kabeh dina salat Salatun ila konono Yuk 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 Ayo Yuk kondur kondur kondur
Bidawah